encap encap lenggak lenggok ning dadi luwese dadi manise kok kaya misku ndek serot-serot wis wis kaya nyeroti pipa Bandung wis wis monggo lah monggo Bu Margiyanti wedal kula aturaken nggih matur suwun iki lem udalipun sering ngaturaken sugeng dalu menjelang enjing niki nggih tesih kathah ingkang wongon niki 10.000 Pak Kayim jan. Semangat nggih, Pak. Niku Pak Sato saking Glepang nggih rawuh kali Pak Lurah sarombongan. Dipun kitui lagun nggih. Nggih. Kagem sedaya kemawon lah niki. Niku Pak Santo wonten pundi pun niku nusul ning Kembaran Banyumas ya nusul. Ning Kemutuk Baturaden ya nusul. Lah niki ngefan kali jenengan. Ayo bawane. Menular ya. Ini ngetawa lintang. Suaranya kayak Ibu Pajeng. Ke wong bagus ngenteni nang terminal. Marang mikang engan kasa salah siji kon golek HP dipotret. Mboten usah dipotret lah genah iki. So niku penggemar saking Ismaya Jati Jatilawang Pak Darso juragan sate yo kroyo-royo rampak-rampak mrene sak rombongan. Nggih niki matur suwun Pak Wardoyo nggih sugeng Pak Wardoyo nggih monggo. Janji janji aku Mas Yoyong saka Tritih ya rawuh mrene Bu Margi. Nggih. Pak Kadusudi sing tau nanggap ya rawuh ning ndi piyayine jasa. Wonten ngajeng menika ketingal oh, genah pokoke. Nggih. Pak Kayim nggih sugeng dalem. Pak Kayim saking Kali Gudi. Oh nggih matur suwun. Kang Mas ingsun prasapa wiwit mau ora ngrungone sing ngrungone tembung sing Kang Mas sinak sinan bumi
aja temen sing duwe ya. Tangis engatias nganteni pedang ra senang ngedirung wakruwala suara kepenak ke diopama kena gembang gula ke gembang gula petol dilambut anak coklate natian aku pecah gunung dan mancing sing mancing bumargi kepise Fitri wis uli slonong padhe kepis mangga mangtrasaken apa kowe ra kelingan kakek nganggu
tresno aku. Margianti mugo swara saged umandhen ning Antareja lan saged kinerja kanggo jami sanggah. Kula nuwun ramane. Ing mau ning dina Logaring. Lenggah wonten pinggir margi jajak kali bakul kembus kok mok rewangi wong tuwa sing lagu kejibak nyemaran ning kene, golek bombong ing pikir nggo ngaso sawetara. Oh nggih. Kaca pesindhenipun pinten ana sanga cacahe sinten mawon yen Pedro ngerti aku meneh pangerten. Silung guning sistengen dhewe kuwi ibu mei saka Serawet Banyumas angka loro Nimas Eka Suistianing si saka Silangsur Adipala angka telu ibu Fitri saka Pagubugan Kroya. Oh ngaten. Sekawanipun kuwi saka Keleng Kesugihan Nimas Jessica Putri sinambung Ibu Inung Supriyanti lan sinambung Buju Mirah Cekunur Guk dalah Ibu Pariyanti lan Bundur lan Bu Margianti saka Kembrani Sumpyo Banyumas lagu saged aran dasare dikunjulugo arep mundhut lakon karo sapa mesti dipinangkani mundhut sing kagungan dalem nyuwun lagu tembangipun no gelang kalung gelang kalung gelang kalung uga minangkani purtane Pak Surip pengurus PO Damri niku piyambipun pun nate ngundang kula kula kepringgaring men dalemipun nalikanipun taun baru kang kawuri piyambipun menawi badhe mantu badhe nanggap mali jare ramane. Oh ngono nula garing nggih mekaten ramane. Saya kan nembang sopo gelang kalunge milik ibu ano tutup bagianane ini Mas Jessica Putri mawon niku pundutane pun kagungan dalem monggo kula aturi jumeneng lagune gelang kalung orang kedawet MC langsung dadi waya amarga mburu karo wektune dadi Mas. Thank you.
Sa asih minggah monggo Pak. Matur nuwun. Jessica Putri amane bener. Nima Jessica Putri ki bisa milah-milah. Ya melu mrono lek jogetan wah lek mlumpat mrono mlumpat mrene. Kaya mau nalikane aku durung munggah ing ngaji sore jogete ora kaya saiki. Saiki lemah lembut kejenengane ora ninggalna karo sopan lan santune. Sopan santune ora gumantung basa lan nyembah, waton ngaji nyemarang liyan kuwi tegese wis sopan lan santun. Ngatremane heeh. Ya pancene melu mrene kudu senajan joget ning aja nganti over. Nolo garing pripun amane Petruk adimu ndang kok rene. Kantong timbali
kayaknya dong genten aku soan kang sindene sangat dong songo mereka tuh enggak kalau diajeng lagun kok lagune apa tuh lagune apa tuh lagune minangka lagun pundutan wis diharap-harap wit mau sore nyum lagu sega jamblang dibawani Gunung Galunggung sing kudu nembang Ibu Inung Supriyati kang saka Kota Majenang puritane saka paguyuban Bima Suci saka Widalapayu kang tampak asma Pak Wardoyo uga minangkani puritane saka Pak Victor dipuituaken kagem Bapak Parsian anggota DPR Cilacap ingkang piyambakipun wonten ing Sidarja winginane Pak Parsian ki ulang tahun kebener aku sing metruk ning daleme Bineng Supriyati tak tuju meneng bawa Gunung Galunggung iki lagu putra wis diantiane wiwit sore mau kanggo kang sami do mriksani ingkang nyuwun lagu-lagu lewat SMS nyun sewu mboten kula simak amargi menika kathah ingkang nyuwun lagu lewat atensi uga ana budhal saka kakak mandalem tak tuju meneng Bu Inung jajal nganggo Warudaya nggo ngadeg Warudaya kepenak no didawak-dawakan jurjamusih oh pindah larasanipun monggo bawa Gunung Galunggung niki ingkang bundut tasi bunga niki Mas Petro nggih niku Pak Wardoyo niku saking Bidara Payung Gunung Galunggung kapungku gendere moni sulinge moni kurang jangkep ya sitra ora moni senajan mung tang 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 sindir sanga meteng bareng ayo Gunung Semedang Ketunjang Telaga Sekawayana Teng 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 sedang di tengah luwet dang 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 singendang jaipong suarane bendeng jungjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan tedi kulo sing benteng niki Mas Petro. Oh nggih. Mesthi agi empluk. Pin leg. Tarim. Tarim tarim. Ngancik di negara Dina Sunda
bisa ngoyok no tujune. Angge, monggo. Lagu ini pun sega jamblang niki pun utana saking Pak Sinten iki. Pak Wardoyo. Angge Pak Wardoyo, monggo ngaturaken sekaten. Wardoyo dinding ati tinggal pilih sing dadi senenge ati matur nuwun Pak. Sopir mobil mriki Pak tukang beca minangkani dadi sasaran utama monggo kagem Pak Kayim kok kepengin joget mriki Pak Wardoyo matur nuwun Pak Wardoyo. Darso pripun Pak Darso? Monggo Pak Kayi.
Warna lan rupa sambel goreng dendeng ati tinggal pilih sing dadi senenge ati. Matur kesuwun Pak Kayim pun enggak apa-apa. Nggih, matur nuwun Pak Kayim, sampun ngansani kula. Lho, sepatune kepripun? Mangke rumiyin napane, Pak? Kayen licik kae. Udah. Garinyong siji maning minakne pundhut sing kagungan dalem paten lo gending. Ajeng kali sinten iki? Iki karo anu nim. Asi sandamel. Nggih Bu Inung. Mei, ora Inung aja maning. Oh, bukan nggih, nggih pinarak. Bayar ora ngojari. Kali Mbak Mei, Mbak Mei sayangku. Mau sinten Pak Wardoyo nggih. Nah, gratis. Monggo pinarak ri. Seneng tempat. Nggih, monggo kagem Mbak Mei. Ngojar ngojari nambah yo. Matur nuwun nggih Pak Kayim. Nggih. Niate sih ajeng nambah. Pilih sing panjenengan itu. Sing bloes dhewek lah. Oh. Mboten jane karepe niku. Mbak, mek kula terus jumeneng. Nggih, tes wonten lagune Pantelu Gending. Sinten sing pukasan? Oh, berarti sing ora dipekeni nyun pangapura mergane wedalipun. Nggih, ngapunten niku wau panjunane sinten niku? Pantelu Gending. Sik kagungan dalem. Oh, berarti ajeng nyawer niki mangke tengku. Malah niku akeh dewek kok malah. Lah nggih kayane ngoten. Nggih. Nggih sedaya kemawon tumateng para pandemen nggih. Awit wekdal empun enjing teras mawon kula mboten nggih wong niki penyebutane kudu lakone sing netes ning lagune kudu dicukupi ngoten nggih monggo mangke ketabrak wayah nggih nggo sing padha mriksane nggo bakul-bakul karo kowe nggo sing SMS-an nggih Pak Wardoyo pun marem mangene iki segat jamblan nggih monggo ana sing sewengi ora nembang bayar. Pakasran sekan kejawar baju mas jeramu. Pakasran ke penggemar berat sing ning dinonton. Ompake banyu segara. Banyu segara. Enjing, enggal jam sekawan nih Pak Dalang. Jam mepet sekawan, deh. Tapi yang kena, enggih. Hawane adem, tapi ayam masyarakat trite. Malah Pak Wau ngendiko Pak Lurah, ya maku balik disit. Esuk karena pegawaian dan nah, ini bawa kulit jadi ayam ini kung entos si Pak Lurah. Ayo. Aman dan esuk. Aman tentrem. Aman. Aman ada apa-apa. Seler seler ning pantel kendhi. Pengendange ki seprusu. Sekarang esok esok nanti sering. Ayo Mbak Mai.
Pancen subur matur ing tanah Jawi kakak tesuk para petani nyambut gawe adem ayem aman tentrem silir silir ning desa uripan kidul dalem matur nuwun sampun garing petrebet dapat mansu cerupet mbalung jagung pinunggal lah mboten mepet mbok nganti ketika surya gumingang wetan tundune mongko malah bakal kepriye ajeng mlaku ngetene wae duwi suwun suwun tinggal kabeh napa margi margi bu margi Wosmar garing pitu baut aku sing teko mrono Wosmar. Gawe becik arani teni ya yo mas iki wae sapa Sunan sariranipun lekalapu kunes wetaku paya papa sajatetanya osok Karang Gumrenggeng Wonto Satra Bago kekalis tunggal Raden Antasena putra Raden Werkudara kalian Dewi Urangayu Dewi Urangayu putra Sang Hyang Baruna saka ing samudra kedhasar yekti putune Baruna ingkang sajogo Raden Srenggini putra Raden Werkudara kalian Dewi Rakartawati
Dewi rekod mati putra sang yang rekod totomo. Sergini putune rekod totomo. Lenggas toto kini pungrubuk dirik pono kawan satu kibut durnolong dari kitulan bawor. Mboten antara dangu kibut Durono yo alok-alok pecas pening pangan diku Den Durono ramu meriki Den Badai nyarami dah kemenopo Macam menopo Durono Orang tahun-tahun darane ramu Orang tahun-tahun Durono ramu sakono Ojo ndati ngake kaget dengan timu Usmar Gari pitruk lan bawor Ojo kaget dengan tini Usmar Karyo wangsit Ong Mindo kombang pengajaping tawa So angin so angin tinggane ong lawan galie kangkung lae sabdu dito bel Durono Seno Durono segini rampak-rampak ramu mriki wonten menapa Dik Durono ramu wonten napa darane ramu Durono ramu wonten menapa Den Usmar aku bareng aku lawan adikku Srenggini aku toko mrene bakal nyuwun pepadeng karo Usmar nyuwun pepadeng menapa Den adikku Srenggini tresno karo Mangkurwati putra saka ing Cundo Manik putrane Mangkor Dewa jenengane Dewi Mangkorwati ning nunggal karep lawan Kakang Garikaca nunggal karep kalian Ndoro Garikaca ora mung Kakang Garikaca sing nunggal karep Kakang Semana Mandrakumara saka ing Ngastru ngresake Prabu Nilasrani Ratu Nusukambono ya padha-padha ngresake Mangkorwati direwangi Usmar lajeng pripun Den Mangkorwati putrane Prabu
Mangkara Dewa iku nyebono limang perkara nyuwun bebono napa darane lha kowe bebana sing disuwun bebono menapa Dendara Antasena sing dijaluk siji gone Kencana loro Gandhik Kencana angka telu Cupamanik Astagina angka papat Wadah Lisatala angka limo Wadah Lengare Kemaya Pakarti kang limo kuwe Wusmar ngerti apa ora Wusmar lae le sabrito men samarep pamuring sukma sinukmaya winah yuwe ngasepi sinimpan tengeng kalbu pambukaning warana talen saking liyep laya pengen luyup lae le sabrito mlemel Ndara Antasena Ndara Sregini Wusmar kepriye Wusmar kepriye menawi golek Kencana Gandhik Kencana kula niku ngertos sing kagungan Ndara kula wis sanggeni Wadah Lisatala sing kagungan niku pepundhen Ngastina Sang Destarata Wadah Lengare Kemaya niku kagunganipun Ndara Anoman ning menawi cupu maning Astagina niku dunungipun wonten ing Tlaga Nirmala, Tlaga Sumala. Jalma madu niku Den ngutuk wates iki, Den, amarga banyunipun gawat wingi kepati-pati tur angker. Jalma dos cupu maning Astagina saged-saged nyemplung mring Tlaga Nirmala mentas dados kethek napa mboten mbilahi Den mas mikinipun Den. Sigrabala kanto mingan ayo ayo acampo samya medan tapi kleteng kodo muncar nyoman mundon ete ayam ayam benjang sana jemicel latinya madali wowo Kasto Surawilaga kaya buta sing awarke ayo ayo pasti jongga dendanya pengambak boyo Rembuk dereng dumugi papuntening rembuk katunggal dewa penutup Raden Misogeni anjuk mring karang gulunggeng Wusmar garepe terbawa aku sing teko prana Ndara wis sanggeni Ndara wis sanggeni wah Ndara darane arep mari ngene ndean lah Kakang Antasena kakang srenggine nek kene. Adik geni tatene kebeneran banget.
Kadang usuk geni untuk merini kebenaran. Kakang ngantos lo, kakang senggini neng karang gublenggit wa semar gari petro bawor pinang gani kene. Adik ini aku orang matur karo kowe, kowe kudu ngerti mering sing tak lakoni ngaku sing dilakoni dening kakang ngantos lo, kakang senggini orang usah takon kowe kudu ngerti. Kowe lek iku dewa penutup saka kayangan Trajulayaran. Kowe ora ngerti sing lagi dikarepake dening aku lek adiku Srengkini aja ngaku dewa penutup. Acarya Partaka Wekasani wah. Ekatono. Ye sang yang besok ni moyo supra cito wo semar ndara wis sangeni pangandikane kakang Antasena kula niku cocok anggerin dari sanggini betul ngertes sing dipun kajengkan kalian dorong toselon dorong segini gip leres abur ngakur tiba penutup ulama mengarani kaya niku inyong ya kaya gue kulo petok ngingat niku kakang otos senok kakang sanggini lah giom burtu ake golek kecono ganti kecono padah langare kemoyo padah lisa tolan coba menik asto gino ora murung adik ini ngerti. Adik ni, perhatianku, aku kepengen temu lawan kakang Srengkini, lan kakang gadu kocok. Mendikan ketemu lawan aku, sing tak paringi golek kencono, gadi kencono. Sing dia garik kencono, garik golek kencono, raiku aku. Niki kang kagungan dulu sang ni kebenaran kang gua aku. Ning wadah langariku moyo, sing dua ni raiku. Wop gawan anoman gula niku ngertos bagane mau semar golek wadah lengare kemoyo sing golek wadah lisa tolo gareng petruk bawor spoyo jujuk prik negoro ngastino kepripun ndara wis anggeni nolo gareng wadah ni satolo sing duwe niki pundhi ngasine jenengane Destarata. Destarata ki penyanyine Futa ramane nolo gak Futa sinapa Futa Futa kuwe picek Futa kuwe picek ora weruh gebdare ngalam langgar budak lho kepo ngomongnya sing ora aja ngomong sing dablongan babonamu agak serius aja dablongan babonamu ujar-ujar lajeng ripon darawis sanggeni matruk gareng bawor jujuk ring negoro ngastino temoni pemundi ngastino sang Destarata. Destarata muto ora weruh marang gebdare ngalam ora weruh marang sapa wae bawor membo-membo kaya suarane wa Prabu Sidono dada suarane Prabu Sidono
Petruk dadi swarane Wong Prabu Baladewa. Oh nggih. Sasaget kula. Kula dados swatinipun sinten? Kowe mbarupa dadi swarane Eyang Pendhita Durak. Mah, mah ora usah bisik setan. Ngakal-akal wadah. Lisa Tolo kanggo saran dhuping temanten api-api kang njodhoke Kakang Lesmana Mandrakumara. Maka saiki garing Petruk Bapak. Dendoro kula pisang ngri Kakang Antasena Kakang Srenggini adik ni adik usuk geni bareng-bareng golek wadah lenare kamaya njujuk ping tlaga Nirmala sinambi goleti cukup maring Astagina monggo kula deraken wis malem aku ing ngarep nuli iki den Resang mawi gandrung sabarang kadulu Bokir moyak manyik saking tiak balewur Lo mari sang gandrung Duari sumitro tanoyo parane Kabeh deseng saya maring suwun Kayak anak buta ngamuk